kene iku lho. Sawati lho, ora kene. Kuwi apa kuwi?
jebulane layakku kok kateake aku senang ketemu ing papat kene saiki piye gak dadi prasetyamu opo isih panggah setya lan setuh yen isih panggah setya lan setuh aku seneng tansah ning ora jamu jamu godhong telo wis suwe ora ketemu bareng ketemu lah kok digawa cak priya suwi ora nate jamu jamu gedeng kates kempes sumemas ya dik ora ketemu tobat ketemu pisan lah kok kates suwe dik ora tau jamu godhonge waluh wis suwe dik ora tau ketemu bareng ketemu kok pinter selingkuh suwe mas ya dik nate jamu ayo jamu tok dik ya jamu godhonge rawe suwe ora ketemu bareng ketemu pisan lah kok ora bisa suwe dik ora tau jamu godhonge apring parian apa wis suwe dik ora tau ketemu bareng ketemu kok malah eling tukokno mas rati dhuwit jajan apa wae sik tak golek obirat nek ora telo lho aku ya emo ditakokne mas iya sapa wae terus nek ora cak priya pinter aku ya emo cocok kuwi ujine muring-muring suwe dik ora jamu bolak-balik jamu lah kok godhonge apring kok pring terus to suwe dik ora tau ketemu bareng ketemu bojone cak priya ora goreng suwe ora nate jamu godhonge telo suwe ora ketemu pisan jek gawe lara kawitan